kanthi yuping samirana mri sekar kaduk ku ngas kandanyo mawe raras renani ngendriya Koko Prabu wonten dawuh Yai bebasan kablabaring samudra madu upami ingkang rayi menika lumampah wonten ing wanci panglong kepapak obor sewu dumirawipun Koko Prabu sampun kersa anggutanipun pundhitipun ingkang rayi paduka Yai pramila awon sae leres lepat kula atur ingkang waloka kemawon Yai. Panjenipun kula badhe waloka wonten rasanipun Koko Prabu jalaran para sentana Ngastina mboten wonten ingkang kula pitados saged ngudari rewet rentenge manah kula. Mboten wonten sentana ingkang kula pitados ingkang wonten namung badhe damel cuwa lan badhe damel gelo. Bapa Durna paman Sengguni sami kemawon yen wonten ingkang dados krenteking manah dereng nate paman Sengguni paman Durna damel ganing manah kula pramila Koko Prabu kejawi namung Koko Prabu mboten wonten ing saged kula suwun pados embat watang aputung ngejum kumbala ruwet kejawi namung Kanjeng Koko Prabu dados uninga bilih kalenggan mangke kula menika saweg nandhang Rudita Karana pamotraipun yuga kula pun Lesmana Dakumara Koko Prabu. Yai wonten dawuh Paduka Yai dipun potrah kalayan krunan kula pun Sarja Kesuma lajeng Paduka menika ingkang damel petoking manah menika ingkang pundi jalaran Paduka Yai Nalendra Gong Binathara namung sajuga atmajanipun Yai iki pun Sarja Kusuma namung badhe ngleksanani pamundhitipun Lesmana Dakumara kemawon Yai lajeng kepareng ngrawuhaken inggih ngraka nggih karana anak kula pun Sarja Kusuma badhe nyuwun palakrama Koko Prabu lah dalah Yai Paduka menika tiyang sepuh namung dipun suwuni kalian putra yen kepengin palakrama kemawon lajeng kados mekaten. Wah, Yai. Monggo tiyang sepuh menika saged karenan lega yen saged
ngleksanani pamundhutipun lare lan sampun dados trepipun yen to Sarja Kesuma menika nyuwun dan paduka Yayi pramila Yayi wonten pangandikanipun para pinter anak polah bapa prada yen badhe namung palakrama kemawon kuwi ngendika putri saking pundi wanudya saking pundi kepaningking raka ing sagah badhe nglamaraken kalian Sarja Kesuma anak kula kula aturi trawaca nggih pancenipun yen to ingkang bapa kala wingi-wingi mboten saged nglegani penggalih paduka Anggir Prabu ambek bilih dereng kemawon kok nggih namung nyatanipun yen to kula menika dipun dawuhi sak saged-saged badhe damel lega rak ya ngono to Kakang Durna mila saking menika nggih kula pitados yen to petenging manah menika pancen padhangipun yen to sampun kasembadaning karya ing bapa sagah badhe sambiyantu wonten ngarsanipun anak Prabu saya putu kula Sarja Kesuma badhe dhaup sinten ingkang badhe dipun tresnani kaliyan Sarja Kesuma kula ingkang sagah badhe nganti Sarja Kesuma Koko Prabu wonten dawuh Yai Bapa Durna Bapa Sengguni kula nggih wonten dawuh ingkang badhe dipun suwun Sarja Kesuma menika yoganipun Yayi Arjuna putri ing Madukara pun Janakawati Koko Prabu Janakawati waduh Yayi sumengko aturipun ingkang raka ing ajeng daya-daya saged sabiyantu kalian paduka Yayi namung kemawon sinareng ing raka midhanget pangandikanipun paduka Yayi bilih ingkang dipun tresnanipun Sarja Kesuma menika pun Janakawati bebasan ical otot bebayunipun ingkang raka senajata ing mangke ing raka sabiyantu wurung tan wurung badhe suduk gunting tatu kalih sababipun menapa Yayi menapa Yayi Prabu dereng nampi serat ulem saking sinten Koko Prabu lho saking Adi Mas Werkudara sebab rika dinten ingkang sampun kapeker ingkang raka menika kula kadingarekaken sanget Yayi Werkudara menika prapta wonten ing Mandura mongko praptanipun Yayi Werkudara menika maratelaken bilih Yayi Werkudara badhe mantu pun Antasena inggih Janakawati kala wau nggih badhe dipun dhaupaken kaliyan Antasena pina Yayi yen bab menika ingkang raka boten badhe wani-wani jer upami ingkang raka mangke sabiyantu lajeng saged kasumbadan Sarja Kesuma ingkang dhaup kaliyan Janakawati menika sami kemawon badhe ngrisak pagrayu bedol tulus ingkang ijo mongko Yayi wirang-wiranging nalendra wiranging satriya menika yen sampun kumawani ngrebat garwaning sanes mila sanesipun Janakawati kemawon ingkang raka sagah badhe klamaraken Koko Prabu mongko Sarja Kesuma sampun parasapa yen boten saged dhaup kaliyan Janakawati tripangendhat tali murda jalaran rikala semanten badhe dhaup kaliyan Pergiwati sampun dipun dhaup Pancawala badhe dhaup kaliyan Pergiwa sampun dipun dhaup Gatotkaca mila kadidene nglungkru manahipun Sarja Kesuma tinimbang boten saged dhaup kaliyan Janakawati trimapeja Manduna kula nggih miturut wawasanipun Pamduna kados pundi gosek lho urung ngomong kok wis guyu iki Dik kampiran ngendi anggen kula gemujeng niku dicuni niku bab gampang ngoten sampean ampun ngantos ngentengaken prakawis Pamanduna lho mboten kula ngentengaken menika mboten ingkang kinarya dedasaripun Janaka menika anak kula murid ingkang angka kalih monggo Janaka menika dahat anggenipun mundi dahat anggenipun bekti kalian kula
Milu paminipun dipun tresnani putu kula pun Sarja Kusuma menika Jenakawati atmajanipun Janaka. Heh. Gampil. Aja ngono lho Kakang. Merga Sarja Kusuma ki anggone dhaup wurung wis bola-bali. Rikala bakal dhaup karo Pergiwati gedhisikan Pancawala. Rikala bakal dhaup karo Pergiwa wis didhisiki si Gatotkaca. Mongko ucape Kakang Durna ya padha yen gampang. Mongko Sarja Kusuma ki saya suwe saya tuwa lho Kakang. Apa ya klakon bakal dhaup wae wurung bisa klakon dadi Jaka Kasep. Iki ni apa Kakang? Sing jenenge wong palakrama ku ora usah mikirke bab umur. Umur ku ora dienggo perkara. Dasare wong palakrama kuwi tresna padha dene tresna, ngono. Senajan to Sarja Kusuma ki umure wis akeh, wis dadi Jaka Kasep, upamane Jenakawati gelem nampa kuwi ya sah, kuwi ya bisa. Aja meneh kok Sarja Kusuma, aku iki lho. Aja dipenggal karo swatamu aku wis rabi meneh. Lho Kakang Durna kok arep pengen rabi iki umure pira? 83. Lah apa ya isih kuat. Lho, jalmu tan kena kinira dijuni. Mung gumantung pambudidayane. Moko jeneng wong palakrama mau cocok karo cocok, tresna karo tresna. Umur karo zat pangkat keluhuan kuwi ora dienggo dasare. Ngono. Pokoknya aku ki ana kok. Sing lenang ku umure 90, sing wedak 20 ku ya klakon kok. Moko ya meteng. Lagu Paman Durna sampun ngentengaken lho Paman. Lho, mboten nggih. Mboten badhe ngentengaken namung ingkang kita rolesan kemawon kula saged badhe budidaya. Budidaya pamrihipun Sarja Kusuma menika dipun tampi kaliyan Jenakawati. Caranipun ngangge ilmu pengasihan. Lho, apa Kakang Durna duwe? Nah. Belum tahu dia. Durna kuwi kondang yen to guru pengasihan aja menemu bakal nelokake atine Jenakawati. Wah, suwe mejet wong ngranti tak kandhani. Mergo aku kuwi duwe pengasihan. Jaran goyang, semar mesem, semar kuning, lho. Wedhus blubut. Mirang-mirang. Aja meneh kok bakal nelukke marang atining wanita. Sepele. Sampeyan arep rabi meneh apa piye? Mengko tak kei. Wis, kuwi mengko kuwi dijamin halal. Dijamin halal. Ora bakal mbok wedok sing dhisik ki muring. Mesti lila legawa ngono wae. Wis ta. Percaya karo aku. Kurawa ki aja meneh kok patih to. Kurawa ki nganti rabi bolak-balik ki do njaluk karo aku. Aja meneh kok Sarja Kusuma arep dhaup sing isih Jaka Tingting Durmagati wis ta. Ngomah wae de penyanyi ki sing nyaut sinden Durmagati. Sapa? Simor. Kanjur Simor. Mekaten nggih. Iki nami tresna menika kakungan pun sami-sami tresnanipun. Sajate yuswa menika tebih namung yen tresna sami tresna saged menjadi baik. Gunemane kok le werna-werna. Lho petita gaul kok sampean ki ora pengalaman. Sing pura gaul ki sampean kuwi. Durna ki tua-tua gaul. Ayo kulino gauli kok. Mula jaran barang ya arep. Cerewet ora. Malah buka wadi. Dumeme ngomong ana wong akeh. Bapak Durna. Kula nggih. Yen kados mekaten kula pasrahaken Bapak Durna amrih saged kasembatan Sarja Kusuma dhaup kaliyan Jenakawati. Nggih, saged. Sampun keteng mawon. Sarja Kusuma dipun timbalana. Ing mangke sampun ngantos benjang-benjang sak menika ugi Sarja Kusuma dipun aturi dandos temanten. Oh tadi didhawuhi supaya dandan temanten sisan. Sisan. Ing mangke sampun dumugi Madukara lajeng dhaup ngoten kemawon. Ijab-jab ngono wae wis. Ora usah kesuwen. Engko yen ana wurunge, ora wis ta percaya.
Jan ora percaya karo aku. Sampeyan kudu percaya karo aku. Oh nggih, nggih, nggih. Yen ngaten mesti badhe kasempatan. Badhe kasempatan, Ger. Sukrabala kang tumingal prang campo samya ngadali ong lerat-lerat pilateng kota Janyuang kong mengoncang nidi Wong bencang sangat dimidil Lantinnya ngadali wuwus Trasta Surawilaka pasti juga dendanya mangambak kaya Wah, dereng wonten ing damel marem-marasing manaku lho kejahe namung bapa Duna. Nggih. Yen pancen saged kasempatan badhe kula paringi bebingah bapa Duna. Matur nuwun. Kuwi tak bagi iki. ya Paman Senguni wonten dawuh katimbalana sarja kesuma. wih ngestaken dong Ditimbali saja padikune. Kesuwen ora. Selak ora sabar bocah kae wis. Bola-bali wurung. Oh, cahayane nganti pucet kaya ngono. Mbuh cok kepiye kae bocah. iya Kakang Durna Mesake nganti wanen kok urung rabi. Kalor ngitung tubla-tubli. Ngecer aku kok sengar-sengir ki apa aku. Jebul sarjok semono ki saking ndek nang tresna karo wanita urung bisa lakon. Dina iki bar lakon. iya Kakang Dina iki bar lakon. iya nyuwun pamit miji dhumateng ingkang putra putu kula Sarja Kesuma Kula sebagaken Paman Mahapatih kang atus-atus mlebet ing kasatriyan. lan nyasaken dawuh Liko.
alon tata lenggahira tutane Srinara nata kabeh pasewakan tan ana kuciwa raras laras rumedheng ing akasa nggih menika ingkang putra sampun ngabiyantara nggih paman matur nggih panuwun putraku bocah bagus Sarejo Kesuma sakwise lungguh prayoga ana ngarsanipun Rama padha karahayun Sarejo Kesuma jagat dewa Bathara bojleng nampi berkahipun Kanjeng Rama sinuwun ingkang putra manggih karahayon kepareng kula ngaturaken pangabekti kunjuk ya tak tampa pangestuku tampanana nun pangestuku tampanana inggih kula pundi dadosa jejimat paripih sekadarmanipun Kanjeng Rama nyuwun sangu wila bocah urung mari-mari terangan ya tak tampa dadi bungah Sarja Kesuma padha karahayun inggih nampi pengastinipun Prabu winantu ing karahayon sembah kula kunjuk ya tak tampa padha karahayon Sarja Kesuma nggih yang widodо lampah kula sembah kula kunjuang yang kunjuang kaya kathok wae ya tak tampa Sarja Kesuma pangestunipun yang tampanana banyu mili gliki Sarja Kesuma nggih yang kula terangane padha dene Solopo ora ngenai pangestu kok banyu mili gliki niku pun meneng mawon men bungah asline bocah niku nggih wonten timbalan ingkang adhawuh Kanjeng Rama miji Sarja Kesuma nggih Wuruhanana yen to kalenggan iki pun Rama miji marang Sarja Kesuma bakal nyuwun priksa apa wis tresna lair tumusing batin kelawan Janakawati Waladalah sampun ngantos dipun dangu sampun saestu anggen kula tresna kaliyan pun Denok Janakawati bebasanipun boten wonten ing Arcapada tok nadyan prapteng delahan boten badhe kula owah anggenipun tresna wah kaya apa mila Rama yen boten saged dhawuh kaliyan Janakawati kula trimah pejah mo Bapa Durna midhangan piyambak iya dina iki Wuruhanana yen sedyane Sarja Kesuma anggone bakal dhawuh
kelawan Jenakawati iki mengko bisa kasempatan merga bapa Pandhita Durna. Pripun? Pripun? Bakal bisa dhaup karo Jenakawati. Wela jan bejo iki. Mutar aku. Niki mangke mo. Iya mengkono. Wela jan sing ajeng dhauke sinten? Bapa Durna. Wela Bapa Durna pancen bagus tenan. Tak gendong kemana-mana, tak gendong. Iki wetekku aja tok sunuki. Kowe mau le nubruk kebablasan. Marahi mules e. Marepok baleni. Ya Nger, pone yang sing bakal sago ndhaupke karo Sarja Kesuma. Jan matur nuwun tenang niku lho Yang. Jan pun pokoke pun sip niki neh. Kowe iki anak ratu e. Kowe nggih matur sembah nuwun sanget nggih Yang. Lajeng keparipun Kanjeng Eyang dina iki kowe dandan temanten saka Ngastina. Mengko karepen dirit para Kurawa tak dhawuhake ana ing Madukara. Ngono nggih. Welajan ning saestu Yang tenan. Wajan marem. Upamane Jenakawati ora gelem sinden yo arep kari milih. Wong nak tak delok ki mangane mesti dokeh kabeh. Ketara nyepireng. Wis jatahe kuwi. Rama, Bi, yen ngaten kula badhe dantos temanten. ya manjing sasana busana. Nggih, nyuwun pamit mo. Kula badhe manjing wonten kedaton dantos manten. Iya sing ati-ati. Sarja Kesuma Wonten dawuh nggonmu lumaku kang becik tuladanen adimu Abimanyu Irawan lan sapiturute nganggo laku kang alus kang becik. nggih ngestuaken dawuh badhe belajar kula. ya sing alus. Ngeten niki napa wa? Ya alon. Nggih dipreksani lho wa. Ya Ngangel ya. Kon latihan. Biasane ki bradat cincing bablas. Jarike wiron nganti bu. Ya mlayu. Ban. Wonten dawuh. Aku dandanono. Lung panjenengan menika wong satriya lho kok kon dandani lho. Ngayal sampluk sisan lho. Le dandan ki aku nak bebetan ki ora iso mesti jonjing. Oh nggih. Nggih mangke kula warai. Jarike sing apik sing ndi? Badhe ngagem lantar pethak napa ingkang badhe kawung menapa badhe ngagem barong Apik jeng ndi? sae sedaya Nggone kabehne telu. Jan, stagane niki ingkang cindhe menapa ingkang polos apik ndi? sae sedaya Nggone kabeh. Men ketok lemu. wajan malah mumbruh Surjane badhe ngagem ingkang lewek menapa badhe ngagem ingkang kembang-kembang menapa badhe ngagem ingkang bludru apik jeng ndi sih? sae sedaya tak nggone kabeh Blangkon. badhe ngagem ingkang pundi Iki gawean ngendi? 40-an Moh. Mondolane kotak. Nah ora patreng ora. paten kok ya paten Patreng ro kenceng. badhe ngagem ingkang pundi ingkang bathik menika menapa ingkang wulung
menapa badhe ingkang jintingan menapa ingkang cethetipun kados ketoprak. Apik jeng ndi to? Sae sedaya ne papat tak gone kabeh. Malah kaya umpu-umpukan. Kris. Badhe ingkang ladrang menapa gayaman? Apik ndi? Sae sedaya tak nggone kabeh. Mah kok cakil. Putra Nalendra arep dadi manten mah mumbruh tembe sasih kaya ngono. Kok meneng wae tak tonya glimpang lho. Meneng wae to, mah tak rabeni dhewe lho kok kowe. Wewe ampun, kula niku mbano kae nak motrok. Nggih pun boten. Ini selope. Mangga. Kuwi sandal wi apik kuwi. Ini siji selop siji sandal. Boten mangun ben dadi manten ki aku. Oh nggih. Wis ngene iki arak bengesan aku. Pupurang. Blore. Blor menika, blor ki kacamata goblok. Wis ireng ngene iki. Nek tekeli teken. Wah, jan ganteng aku. Jenakawati mesti sip iki tresno karo lali. Empun Rama. Wah iya. Empun bagus dereng. Iya wis bagus. Waduh. Iki manten apa arep jadilan? Pun kajenge. Mangke niku teng dalan loro tiba kok sitok kok mangke do diakali karo wiyaga-wiyaga. Wis bagus kok Sarja. Nggih. Koko Prabu, wonten dawuh Yai. Yen ngaten kula semanggaken ngitatos suci ngajuri posipun. Kasempatan Sarja Kesuma iki syukur bagi sewingking kula pikajengaken. Nggih, Yai. Yen ngaten pun Kakang namung derek ing mangke pun Kakang namung pangombyong dening dados manten Antasena. Menapa Sarja Kesuma pun Kakang namung badhe ngestreni? Nggih, mongso borong. Yen ngaten Yai. Kula nyuwun pamit badhe nganjing putra pun Sarja Kesuma badhe kula lapaken wonten ing Madukara. Yen ngaten ingkang prayogi sampun ngantos kadilarian. Yai Prabu iki. Ayo Sarja Kesuma nderek. Nyuwun pamit Rama badhe dhaup. Iya sing ati-ati. Ora asronta. Jan wis lak wek-wek ketekur. Nyuwun pamit nggih monggo. Iya Sarja Kang Prayitna.
Paman wonten dawuh nggih. lega rasing manah kula. Dipun pesthekno yen to Sarja Kesuma saged kasembatan dene menapa ing dados pamundhutipun temanten. Kula aturi beto Mas Picis Raja Brana sak cekapipun ing mangke kinarya pahargyan wonten ing Madukara. Paman senguni Ngestaken dawuh kepareng kula badhe nyuwun pamit nyawisaken plangki jumpana tanduk remun kangge pamboyong ing temanten nggih. Ingkang atus-atus. Kula nyuwun pamit medal pasewakan nggih. Bobotone ingkang atus-atus. Borong kasembatan miwah botenipun gumantung pangrika dayanipun Bobotuna. Nek ngestaken dawuh kula aturi pitados dumateng ing bapa ing Sukalima mesti badhe kasembatan. Putu kula pun Sarja Kesuma dhaup kalian pun Janakawati. Bobotuna iki Dimas Karta Dendho wonten paring dawuh borong bodhol ingkang mara sowan. Prastawa dawuh paduka kemareng nyuwun pamit medal pasewakan aja wae bocah cilik. To Purna sabdaning Sang Kantong estuning Kaliarsa Kundra kedaton jreg saking palenggahan. Ginarepipun nang Bedhaya Srimpi manggung puspita Jaka paloro-loro yen to tiren saka Mandrawa lengkah-lengkah kaya Saradura lupa ngleyong tindake Sri Naranata.
polahe. Aku satirine pawira pola. Anjas mara hari mami kanggo ngasuh ya lho. Iya, Mak. Dikirongi sing cethu. Iya. Ayom bangun karang ya no ake Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu sedaya kemawon. Nduk, Apa, Mak? bungah sing tanpa upama dene aku sak kanca bisa sowan mrene tanpa ana alangan swiji apa, Nduk? Iya, ya, Mak. Ora nyono ora jimpe yen to aku ketiban sampur dikalungi sampur karo njarane bapakku. Oh, ngono. Supaya ngrenggake swasaning wengi iki. Iya, ya. Iya tenan kok ya, Mak, sing jenenge golek sedulur kuwi pancen angel. Monggo arep kepiye wae awake dhewe kudu nambahi srambung kok, Mak. Tenan kok, Nduk. Iya. Iki sowan ana daleme sapa? Bapak ki lali apa ya ngenehi cathetan? Lah iya. Wong ya karang rikala semono ki mung lumantar telepon. Oh ngono. Dadi piyayine ora rawuh. Ora ngirit kok. Iya. Telepon ki cukup 2000 ngono ya wis. Wong aku ki tur ya kepenak, wong aku tanpa manjer wae menyang kok, Nduk. Wah iya. Sing jenenge wong dimanjer iki malah abot. Apa iya? Weh tenan. Resiko. Tiwas manjer engko manjerin mongko oleh manjer ki luwih akeh mbakane sing gak ditampa. Gek dhuwit ki wangun lan wasis ya to? Iya. Contone kaya aku wingi tanggal 29 ki disahi. Oh ngono. Dadi sing nanggap ki wis ngesahi tanggapan. Oh ngono. Mongko poso. Lah sing jenenge poso ki mbok dalang arep kepiye wae prei. Ha iya. Mongko arep bodho ku ya butuh duit. Entek. Dadi aku ki bar maemah merongos ora apa-apa kae, cek nomboki sing nggo jatahe kanca-kanca lho ora mumet. Oh ngono.
jan iki arep tak nggo nukokke adi-adiku kuwi tak nggo tuku klambi apa-apa ngono. Ya sorry Nduk nek ya ora kumanan. Ha iya. Ya sing penting awake dhewe sowan mrene ngregengake swasana. Ya, mula ya karo ngenteni sing dadi manten ki Mas sapa lan Mbak sapa ya awake dhewe gedeng geguyon mengki mergo kanca-kanca ki komplit. Oh ngono. Kanca-kanca saka ngendi? Campur. Saka Ngayujana, Temanggung ana, Pring Surat ana, Pakis ya ana. Oh ngono. Ki wiyaga berdondi laras kok, Nduk. Oh iya. Geseh terus wong demung loro ki ora akur kok. Ket mau ki jeroyak-uyakan. Wah iya. Karang sing demung ki Kartomarma kok. Kok ditanding kok karo Irawan ayo adoh. Ha iya. Nak sing ngendang ta wis hafal wis kulino kok, Nduk. Oh lah iya. Ya kuwi penjahate Pring Surat ya kuwi. Kok penjahat. Seneng kok, Nduk, pancen anak turune simbah-simbah biyen kuwi putra wayahe simbah-simbah kuwi yen makarya kuwi wiwit biyen ki ora tau keliya dadi kabeh ki wek kanca wek sedulur. Oh ngono. Wong wiyaga semene akeh iki ya ora keliya kok, Nduk. Oh iya. Saka Pak Lik, Pak D, simbah, adi-adi, kakang. Iya. Ya syukur. Wong sinden ki apa ana sing liya rak ya ora ana. Oh ngono. Sapa wae pojok kene kuwi Natalia, kuwi pernah adikku kuwi. Nak diturut-turut munru katutan sambel. Tegese Ngetepol. Munru katutan sambel ki brayat goblok ora. oh ngono. Isih senggel. Isih tutke bapakne sing nylentem kuwi. Oh ngono. Wong kondange jare aku ki cerongoh ngono. Yo ora tegel. Mengko dalang ki sing paling apik, paling ora tau macem-macem iku aku ngono. Wah iya. Nek kabare iki cen Maneka Warna, kabar. Wah iya. Sing angka loro Kuwi adikku. Sus po sis ya kuwi. Sis Wati. oh iya. Yen Natalia ki saka Tlatah Muntilan, yen Sis Wati ki saka Pring Surat. Oh ngono. Kuwi ya ditutke bapakne. Oh ngono. Pancen waranggana utawa penyanyi saiki nek ora ditutke sing tuwa ki tenan. Cepet le remuk. Oh ngono. Saya konangan wiyaga-wiyaga cerongah-cerongah kuwi jan bebayani, Nduk. Wah iya. Nak dalang to rada kalem nak dalangi tenan wis. Wis kalah ganas karo wiyaga. Iya. Oh iya. Siswati njur nomor 3 kae kaya adikku dhewe. Oh sapa? Wahyu. Oh ngono. Kuwi ora ditutke. Oh ngono. Ning wis nggawa satpam. Ora ono bedane. Mulane kuwi aku njuk ora iso glidis. Kuwi ya adikku ya saka Tlatah Pring Surat. Oh ngono. Wis do sekolah ana isi Ngayu Jakarta. Tak jaluk ya sing pinter-pinter kaya ngono kuwi, Nduk. Aku wis seneng. Nyawang dulur-dulurku adik-adikku do pinter-pinter berprestasi dijak dalang apik-apik dalang kondang ki aku melu bungah. Iya. Mung ya kudu eling karo sedulur kalau mangsane sedulur butuhke ya aja mbok larangke. Wah iya. Amane sesuk tak kon nyinden nanggon aku, barang ya kepara malah nyumbang kowe iki. Wah iya. Kuwi adikku Wahyu. Iya. Njur sapa? Kae sing nomor 4 ke sedulurku. Sapa? Rina. Oh. Wis duwe bojo. Wis Endi? sing rebab. Oh. Kuwi pek lur ceritane. Le konangan ki barang wis anak-anak. Ngerti nek kuwi sedulure ayo wis glendem wae. Cara denengan kuwi wis wareg dadi. Ya sing maneman ya ora apa-apa. Ha iya. Sing penting ki guyub rukun. Ngono kuwi. Tur purik kuwi gampang le mulih cedhak. Wah iya. Ya aja nganti ngono. Mongko garwane ya dalang. Oh ngono. Iya, Iya syukur. mongko ya laris. Laris tenan. Iya, mong tak jaluk aja murah-murah lho. Sebab pamore dalang iki saiki ajur ya mergo le murah kuwi.
Oh ngono. Wong ya ana wong Yoja iki sing tekan Wonosobo rong dina rembengi 7,5 ki ya enek kok, Nduk. Dalang Yoja iki rong dina rembengi nganggo campur sari 7,5. Wis yo le ngarep ngedum ki kepiye? Apa isih ana model wiyaga 80 apa? Mangko nak kanca-kanca iki anggere dibayar kurang 5.000 ngono ki le mendeli ki tekan ngomah. Karo disewang sawang karo getem-getem iya didanono kowe sesuk. Aku le menyang ngarep awan. Iya. Jare sapa sing pojok kono? Kae isih pepundhenku dhewe kae. Oh ngono. Ibu Bude Darti. Oh iya. Kae isih pepundhenku Ngono. Ketoke ngane bareng Pak Lek Tarko ketoke. Ya mung dijak nyambut gawe. Aku ngerti nak Bude ya tertib kok ya. Iya. Ya syukur. Ya, sing penting seniman-seniwati iki sing ngakur. Iya. Iki awake dhewe iki sowan nonong daleme Bapak Darmawan. Oh ngono. Oh Mas nggih. Putra sulung dari Bapak Hadi Suseswa. Iya. Lan jenenge Ibu Siti Waliyah widalem ing Bedono. Oh iya kene iki. Daup karo panjenengane Mbak Fitri Rahmawati. Oh ngono. Putra tunggal saking panjenenganipun almarhum Bapak Asmawi kalian Ibu Siti Jariyah. Oh ngono. Widalem ing Secang. Oh ngono. Ya muga diparing ana bisa antut runtut bisa dadi mimilan mintuna patut kinarya patuladan. Ya, Nduk meng ndedonga muga pinanganten sakloron dadi pinanganten kan sakinah mawaddah lawan warahmah. Iya. Muga setahun ndang momong putra kanggo tandha talining katresnan. Amin Allahumma amin. Uga panjenengan bapa sekalian, bapa lan ibu dipun paringana panjang yuswa tutuk kangge momong putra mayah lan dipun paringana lumintir rezekinipun. Iya. Lan muga anggone ngunduh mantu iki lende gawe ya iso diturahan. Wah iya. Dadi ra iso nggo nambahi awake dhewe sak kanca. Oh ngono. Ning nak ketemu balung ki angel adate. Wayangan ngono anggere sing nanggapi sedulur ki wis tenan, wis tobat. Sebab Sedulur ki ra ana duwite, duwit ki ra ana sedulure. wah iya. Ya ora apa-apa sing penting tambah sedulur. Nduk. Apa? Ayo, iki ana pamundutan. Iki Bapak Dalang Ki Bambang kula nyuwun lagon ayun-ayun kan kutut manggung. Nggih. Mugi kanthi lagun menika warga Bedono Krajan sayuk rukun mekarya sukses saking kula Mbah Dendeng menapa Mbah Dendeng menika? Oh Dendeng, nggih Pak Jai. Ya. Ya di haturke. Baranggono ana Jiro Luwatma didum. Wah iya ora apa-apa. Arep diaturke sing endi sik? Sing ndi sik? Ya sing kutut manggung wis ora apa-apa. Wong nyati ya klasik kok. Wah iya, ora nganggo campur sak. Ora. Rada ngirit iki pokoke. Ha iya. Nggih. Iki gandeng ana adimu Wahyu, ana Sis Mati, ana Natalia, ana Rina didum. Wah iya. Saka sapa sik? Saka Mbak Rina sik. Oh iya. Nak budhe men tak berkahi. Wah iya. Semoga iki pernah njur adi ya iki karo aku. Wah iya. Monggo Nduk Rina. Wis. Ora wani ayo mak nek iki. Gebuk nganggo rebab mah remuk. Ya. Monggo Nduk. Awangi
Seniman ki anggere trah lor ki ra ning sing elek. Suarane apik kabeh. Wiyaga ya ngono. Brajak-brajak mongko ya titis-titis tur ya pinter-pinter. Ah iya, sing kakung-kakung. Dulur-dulurku lanang ku ya sing kurang apik mung kelakuane. Nek gaweane dhewe apik. Kelakuane ku blas. Sing demung ae mau wis ah. Mbahne iki ngeres kok putune saya ngeres. Mangga, Dek. Sing tembung jare calon kaji. Kaji apa? Kajiman kuwi. Sambung Wahyu men rata. Ah iya. Ning plang Ya. Angger nyandak nggon plang ngono iki cok deg-degan aku iki. Arep plang apa ngono lho. Plang keringan apa plang apa? Rawani saru lho ya. Lanjut. Mulane kuwi nang kos ki muk manganong. Inden ora tau mangan awakmu ati entek kaya ngono iki kepiye? Mumpun telas kalih piring. Bolak-balik apa? Wong aku ki biyen nyawang kowe ki saya kok sik saya kuru ki ngopo ngono bocah ki. Kowe gek meteng kowe ki nah. Nek mboten teneh growah. Wah iya. Iya. Kayak iki gelem mangsulan kowe. Saploke melu seno ngayal kaya iya. Lho kaya jejermu kaya Siswati kuwi. Mulya kuwi. Ngono mangan ae. Ya. Keringan. Ya, terus Anggung nyoma manas has ora mangan wae nuk. Ketemu sedulure iki apik-apikan mah kepruk-keprukan tas. Sambunge.
Ayo sis. Aku ki mbiyen dolan nang nggonmu iki isih sempakan karo sportan tok. Ki umbele sentlap-sentrip. Saiki mah ayu cah. Weruh kowe wis ngono aku. Tenan ora montor-montor nak biyen awakmu arep kaya ngono kuwi lho sis, tenan. Nggih disyukuri. Nah iya. Syukur ora mengkat syukur. Sing menyang sugeng. Ya. Monggo monggo monggo. Wah ya sembodo. Monggo monggo. Ayo. Monggo monggo. Monggo monggo. Monggo monggo. Monggo. Melu seneng aku. Biyen ki anggere teka ngono iki terus ndelik amping-amping korden kae. Sing ketok kur bathuke mengko bathuke iki nonong lho, Nduk. Iya. Bareng gedhe sing nonong windah. Ayo. Midhangake kangsa kecoh. Ya, pindah. Ayo. Ora ngantuk. Wah, suarane rada serak-serak basah. Teles bocah iki. Yur. Sugeng rawuhipun Mbak Limbuk. Nggih, mangestu. Ngliwat ora ngampirke wae, Dek. Terus. Sore sore ya mas bapak. Ya. Candak Dik Rina bali meneh. Iya. Manjen arep tak rungokke suarane jebul yo apik-apik. Jan seneng aku. Do berbakat. Iya. Mung tak kon sing ati-ati, pokoke swara kuwi dijaga. Sinden ki anggere iso ngilari wak entah wis cocok tenan. Suarane mesti apik. Anggere sinden wis kareme entah wis. Wak entah sate lho. Urung mateng sate iki setengah mateng ngono iki mentah. Oh ngono. Saya sing anggere gedhe drejas ora enak. Iya.